Sikra kang kala tuminga prang campo samya ngadali letak mileteng kok Jayang kong manguncang di benjang sangat mijil lati nyonga lali wungus krasta Surawilaga kaya buta singa ragil Sinadong dawuh kados pundi? Semuni wonten dawuh. Lan prajurit saka ngawu-awu langit lan prajurit saka negara Ngastina dadi sawiji. Yen mangsa kala iki nggonku munggah singgih negara Ngamarta entuk gawe pesengguni. Waduh, matur sembah nuwun. Rikala semana jenenge sun diutus kan Sinten Prabu Duryudana kinen nyidra pusaka Jamus Klima Sada. Samengko aku wis bisa nyidra pusaka Jamus Klima Sada mestine wae. Sing didakwa Ratu Ndarawati sabab apa jenenge sun wujud nata Ndarawati Prabu Kresna. Mlateng saka kowe sengguni supaya lakuku ora konangan karo prajurit saka negara Ngamarta dene aku bakal wujud pandhita maneh sengguni. Tumingal prang campo samya ngadali lekat tepi leteng kota Jayang kong manguncang di bencang sangat cimicil latinyo ngadali wuwus krasta Surawilaga kaya buta singa ragil pasti jangga dan kanyo mangamba kaya kuning wonten dawuh wong Pandhawa serang ngawuningani kelawan jeneng Isun mlateng saka kuwi gandeng pusaka wis ana tanganku mapakno prajurit saka negara Ngamarta dene aku bakal nasak jroning alas supaya aku ora konan prajurit saka negara Ngamarta inggih manik kepareng paduka mekaten kula ngestakaken dawuh mara gage sengkuni samiran sengkuni inggih